Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangajeng para pamirsa, langsung malih kali kula Novela Mozaraya ing Sikila Suwarto. Toya Jawa Dares ingkang ngrujuk kutha Salatiga, Jawa Tengah wiwit dinten Minggu siang dumugi sonten 11 Mei 2020, jalari sawetawis wewengkon kelem banjir saha ngalami lemah jugruk. Banjir kalampahan amargi lepen ing sawetawis papan boten kiyat namung ageng lilining toya. Wewengkon ingkang kenging banjir mapan wonten ing Kecamatan Tingkir lan Kecamatan Sidorejo. Kalebet kaliyan saha Pancuran Kalitaman saha sakiwa tengenipun Pasar Ayam. Kajebi punika lemah jugruk ugi kalampahan wonten ing RT 3 RW 1 Butuh Kelurahan Kutawenengan Lor Kecamatan Tingkir. Miturut panjenengipun Bapak Hendra wargi Pancuran, banjir kalampahan amargi derasing toya jawah ingkang saged awit siang dumugi sonten. Kepala Badan Penanggulangan Daerah KPPD Kutha Salatiga Ray Anjar sanjang titik bena wiwit surut sasampunipun jawah mantun. Nanging pihaknipun taksih dereng saged pastekaken jumlah tuni utawa griya wargi ingkang kenging. Mekaten ingkang saged kula aturaken kula Novela Mozaraya menawi enten lepat kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.